tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno Allah niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah cara ulama boten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa yauma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin. Fa'amiyat 'alaihimul anba'u yauma idzin fahum la yatasaalun. Wa yauma yunadihim waskur lan ngelingno sira Muhammad utawa ilinga sira Muhammad yauma yunadihim. Ing dalem dinane ngundang-undang sapa wa ta'ala him ing kufar fayaqulu moko dawuh sapa wa ta'ala madza ajabtumul mursalin. Madza kelawan apa to ing apa ajabtum jawab sira kabeh al mursalina ing rasul-rasul sing diutus ilaikum maring sira kabeh. Kowe ketika tak utusi rasul nang kowe iku tanggap ambi. Fa'amiyat alaihimul amba. Fa'amiyat mongko dadi ora ngerti utawa dadi kapicekno alaihim ing atase wong kafir. Amiyah manane picek. Fa'amiyat mongko dadi kapicekno alaihim ing atase kufar apa lamba pira-pira cerita utawa pira-pira jawaban. Ayil akhbaru tegese pira-pira khobar utawa masa lalu utawa cerita al-munjiatu kang nyelametno fil jawabi ing dalam jawab. Yauma idzin ing dalem dinane yauma yunadihi. Lamnya jidu tegese ora metuki sapa kufar. Khobaron ing siji jawaban, siji kalam khobar. Lahum gede kufar fi kang ing dalem khobar najatun tawi dadi slamete kufar. Fahum mongko te kufar kula yatasaaluna ora saling takok sapa kufar andu sanging jawaban fayaskutun mongko meneng sapa kufar. Fa amaman anapun te wong tabah kang tobat sapa man tobat minas syirki saking syirik menyekutukan Allah wa amana lan iman sapa man sedekah tegese benerno sapa man fi tauhidillah kelawan tauhid ning Allah wa amila lan nglakoni sapa man sholihan ing amal sing saleh manane ada tegese nekakno sapa man nglakoni sapa man al faraidha ing pira-pira sing difertokno Allah. Asa menawa-menawa upaya kuna ento ana sapa man minal muflihina saking wong sing selamat kabeh. Ayina jinati sing kang selamat kabeh biwadillahi kelawan janjine Allah. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad yakhluqu iku zat sing gawe sapa rabbuka. Ma ing apa wae asya'u kang ngersakno sapa wa ing ma wa ikhtaru lan sing nentokno pilihan sapa wa taala. Ma ing perkara ya asya'u kang ngersakno sapa wa ing ma. Maka nalagumul khiyarah. Maka ora ana iku lagum keduwe wong akeh ayil musyrikin tegese wong musyrik ya wong musyrik cek mboten musyrik sami maka alhumul khiyar apa al khiyar to apa hak milih nek apa wis nentokno pilihane wong liya kabeh ora dhe hak milih ayil ikhtiyar tegese hak ikhtiyar fi syai'in dalam perkara wae subhanallahi lawan maha suci Allah wa ta'ala lan moho luhur sapa wa ta'ala amma sing perkara yusyrikuna kang padha nglakoni syirik sapa ngakeh. Allah semoga an isyrokihim saking perilaku syirike wong musyrikin. Wa rabbuka te pangeran sira Muhammad ya alamu pirsa sapa rabbuka mak ing perkara tukinu kang nyimpen apa sudurum apa dadane. Pira-pira wong kafir. Tusiru tegese kang rahasia ana apa kulubu matine wong kafir ngrahasiakno minal kufri saking kekafiran wa ghairihi lan liyane kekafiran. Wa malan perkara yununa kang etokno sapa kufar bi alsinatihim lan lisan-lisane kufar bidzalika utawa min dzalika saking mengkono-mengkono kekafiran. Wa huwa utawi sa'an nggih wa huwa utawi zat sing ape ditunjuk utawa zat sing ape diceritakno sing duwe sifat enggak terkalahkan iku Allah. Wa huwa Allah iku sapa la ilaha ora ana zat sing wajib disembah atau kang wujud hakikat illahu kecuali Allah.
Allah iku zat sing ora ana wujud hakikat kecuali Allah piyambak. Lalu kedue Allah taala alhamdulillah berhak dipuji utawi pantes dipuji sing paling layak dipuji fit ula ing dalem kawitan maknane kawitan ai dunya tegese dunya wal akhirati lan ing dalem akhirat ai jannati tegese ing dalem swarga. Walahu lan iku kedue Allah sarasan al hukmu tawi sing duwe keputusan ail qada tegese qada keputusan an-nafidhu kang mesti terjadi fi kulli syai'in ing dalam saben-saben perkara. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turja'una den balekno sira kabeh binusyuri tegese kelawan bali utawa tangi sangka kubur. Kula ngucap sira Muhammad di ahli Makkah maring penduduk Mekah zaman iku itu nyeritakno sira kabeh manane akhbiruni mbok yo mikira sira kabeh ning ingsun to ngekeki kabar sira kabeh ning ingsun. Coba logikano misale ngene insya Allah diparing lamun gawe sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaila ing digawe sarmatan ing berkelanjutan to abadi. Daiman tegese digawe abadi ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Andekan Allah niku gawe bengi terus menerus man utawi sapa ilahun kang yaiku kang dadi pangeran guiruwah kang saliyane Allah bisa amikum umpama lawan pensangkaan sira kabeh. Umpama Allah nggih bengi terus menerus sapa pangeran liyane Allah umpama ana yakti kang iso nekakno sapa ilah sing guiruwah kum ing sira kabeh. Bidiaen kelawan padang naharan dikse kelan padang. Tatufuna kang golek sira kabeh fi ing dalam nahar al maisyata ing ekonomi utawa pengupo jiwa. Afala tasmauna ana orang rungu sira kabeh dalika ing kono-kono ikilah. Parilan gitu, fardal masalah niku, pengandian masalah iku umpama Allah gawe bengi terus-menerus. Kowe ora paham sima atafahumin kelawan krungu kang memahami utawa sama atafahumin sami. Fatarjiuna mengko iso mencabut sira kabeh, tobat sira kabeh alil isyraki saking nglakoni syirik. Kula ngucap sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah zaman iku itu. Ana ta ora mikir sira kabeh utawa mikira sira kabeh insyaallah umpama digawe sapa Allah alikum ngatasi sira kabeh annahara ing rina digawe sarmadan ing terus menerus ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Maniku sapa ilahun kang utawi umpama pangeran wiruwah kang saliyane Allah bisa mikum kelawan penyangkaan sira kabeh. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin. Yakti kang nekakno sapa man kum sira kabeh bilailin kelan bengi. Taskunu nakang meneng sira kabeh. Manane tastariku nakang tenang sira kabeh fi ing dalem lail. Minat ta'abi saking ngrasa letih, ngrasa kesel. Afala tubsiruna nata ora ngenangan sira kabeh. Ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang utai sira kabeh iku alih ing atas rupane minal khoto'i saking salah fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Fatarjiuna mongko bali sira kabeh anu saking perilaku isyrak utawa anu saking nglakoni isyrak. Wa mir rahmatihi lan iku setengah saking rahmate wa taala ja'ala utawi yen to gawe sapa taala anja'ala lakum kedhi sira kabeh alailan bengi wan nahara lan ing rina. Ditas kuno supaya tenang sira kabeh utawa nglakoni ketenangan. Istirahat sira kabeh fi ing dalem lail ai fi lail tegese ing dalem bengi. Walita betahulan supaya golek sira kabeh min fadlihi saking anugerah Allah fin nahar ing dalem wektu rina bil kasbi misale kelan kerja. Wala alakum lan menawa sira kabeh utawa supaya sira kabeh iku tasykuruna iku nglakoni syukur sira kabeh. Nyukuri anikmata ing nikmat. Anikmata ing nikmat fihi ma ing dalem nikmatil laili lan nahar fihi ma ai fil laili wan nahar. Jadi kalau terangno riyen jing men napa teng akhirat nggih. Teng akhirat niku kemungkinan itu banyak. Ada fasenya nggih, ada beberapa tahapan. Ada tahapan kita ini masih bisa bohong ning pangeran. Terus ada tahapan enggak bisa bohong. Terus ada tahapan kita lisan enggak bisa ngomong, sing ngomong niku a'dha utawi anggota. Ini masalah-masalah sing dadi perhatian Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngendikan ada seorang penanya tanya beliau, "Ya Ibnu Abbasin,
Saya ini baca Quran banyak min awali hatta akhirihi. Dan sebagian yang saya baca itu wajadtu fihi al-ikhtilafa. Di situ banyak pertentangan. Misalnya ada ayat fahum la yatasaalun, bahwa nanti di mahsyar atau di kiamat mereka sudah tidak saling tanya. Tapi ada ayat misalnya waqifuhum innahum mas'ulun. Coba mereka hentikan karena mereka mau ditanya. Terus ada ayat-ayat yang mereka itu sudah sama sekali tidak bisa jawab. Misalnya ayat al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Tapi kados ayat nomor ini. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwalan marrah. Niki rungokno tenan ya. Jadi manusa niku bodoni niku digawa mulai teng donya nganti teng akhirat itu pangeran lah karepe dibodoni. Mulane ketika mereka dituduh atau ditanyakan apakah kamu syirik, mereka masih jawab wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Demi Tuhan kita ini tidak melakukan syirik. Ini rukun tenan. Mungkin ketemu jawabannya. Tapi kadang-kadang mereka itu terus gak bisa bohong. Jadi itu yang disebut la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman wa qala nawa sowan. Terus ada saat-saat mereka itu sama sekali lisannya tidak bisa ngomong. Jadi itu yang disebut al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Terus kata Ibnu Abbas, la yakhtalifu alaikal Qur'an. Quran itu jangan menjadikan kamu anggap khilaf. Tiga-tiganya itu terjadi dalam waktu yang berbeda. Terus ini penting kangge peneliti tafsir bahwa setiap ayat yang berbeda itu pasti tahapan-tahapannya berbeda. Dan konteks-konteksnya juga berbeda. Terus perbedaan itu bisa menjadi hukum yang digeneralisir, yang bisa massal, bisa menjadi hukum yang waqiatil hal hanya dalam konteks itu. Pun wong erung ana wae nganti kowe paham. Ora ketemu pangeran ben langsung swarga. Ini mboten guyon. Misalnya begini. Ada ayat misalnya di surat Taubat, surat sing jelas akhir. Artinya kalau akhir itu dalam ilmu Quran dijamin tidak mansukh, bahwa ayat ini berlaku, tidak dinasak. Ada ayat wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Jika ada orang kafir ingin belajar Quran dengan kamu, ya enggak apa-apa ajari Quran sampai mereka mendengar kalam Allah. Kalau mereka siap belajar kalam Allah dan mau ngaji sama kamu, ya enggak apa-apa. Dijak ngaji. Tapi aja kan nafsiri Quran, paham ya, mau kon ngaji tok. Summa ablihu makmana, dan harus kamu jamin keamanannya. Oke, itu juga konteks. Ada konteks yang demikian. Tapi para ekstremis yang diapalo kan mau ayat, pokoknya nak ketemu wong kafir faktul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuluhum wa suruhum wa qaudu lahum kulam. Pokoknya kalau ketemu orang musyrik itu bunuhlah mereka, kepunglah mereka, bidik di mana saja mereka berada. Jadi waqaudu lahum kullamarsad. Itu juga ada konteks yang seperti itu. Tapi ada konteks wa in ahadum minal musyrikin astajaraka ya fa'jir. Terus ada konteks lagi misalnya zaman awal Islam. Nak kita beda akidah, beda agama, ya lakum dinukum waliyadin. Kamu ya agama kamu, waliya lan kedua ingsun, dini utawi agama ingsun. Kamu jangan ngira bahwa tiga ayat ini beda-beda. Ya seperti itu, ada konteksnya, ada muqtadul hal. Ya ada muqtadul hal. Nah kemudian yang menjadi penelitian para mufassir itu satu, apakah setiap kejadian itu bisa digeneralisir? Atau waqiatul hal, memang kejadiannya saat itu ya seperti itu, tapi tidak menjadi hukum yang bisa menjadi makis aleh, menjadi general untuk yang lain, menjadi kias. Misalnya begini,
Mboten iki ben wong sing sok tafsir ngertos. Nek ora ngalim merasa kecangkeman, Pak. Nek ora ngalim merasa kecangkeman. Misalnya Nabi di hadis sahih ngendikan ada lelaki, sebagian riwayat itu perempuan. Dia itu lonte wong nakal. Bareng dia merasa kehausan terus ketemu asu ning dalan. Asune melet-melet terus pokoke ditafsiri iku kehausan terus dia nyemplung ning kali ning gone napa sumur teng Arab, Pak. Angel sumur. Dasar wong rapiai nganggo sepatu boot ngoten terus mek banyu dicokot. Napa sepatune dicokot terus dia munggah ngeranggeh munggah. Walhasil sukses mengambil napa? Akhire perjuangan tenan. Bareng diombekno asune terus Allah matur nuwun mergo hambane sing rupane asu niku diombeni lonte wae. Terus di sepuro dosane zina. Kamu tidak bisa mengkiaskan nak ngono lonte kudu di asu 10. Mergo ngombeni asu sitok wae di sepuro apa meneh nak 10. Ki geblek lah. Iku waqiatul hal. Wong iku ngalami kejadian ngono, tapi ora iso mbok kiasno. Terus kok kowe bar ngaji, asu sitok Gus mun saged sepuro pengiran. Kulo gadah sedoso. Ora iso. Mergo nak sitok mari di sepuro nak sedoso. Luwe? Sepuro. Mestine nak kaapian niku nak sitok apik, loro luwe apik, telu mesti apik. Tapi dari Imam Ghazali, iya nak kaapian niku contone ngono. Nak contone obat. Overdosis. Urip ta mati. Lah jangan-jangan di setiap hukum sing diutarakno Quran utawi Kanjeng Nabi itu tidak semuanya bisa dikiaskan karena itu waqiatul hal. Memang saat itu ada kejadian seperti itu dan Nabi ngomentari seperti itu tapi tidak berlaku untuk umum. Nah berlaku untuk umum terus sampai ngeten, semua riwayat itu asu lho, boten kucing. Boten pitik. Terus kowe ra iso ngiasno ngrumat asu iku mok dobeni tok. Padahal asu tak tukokno makanan sing ning toko. Wah, tambah di sepuro dosa. Ora iso kok. Amalane nggih. Wong nak ra bakat ulama, ora usah kecangkeman. Mereka mengkaji Quran hadis yo angel tenan. Nggih angel tenan. Sing ra kangelan yo mubalek, kok pelang-pelang sak karepe dhewe menyerapati mikir. Nak fatwa ini sering kula kritik. Nak pidatone kula seneng, pancen lucu ya, tapi nak fatwane niku kula kritik. Mergo beda tradisinya ulama dengan khutbah atau dengan ya pokoknya dengan khutbah itu beda. Kalau ulama itu setiap hukum sing diutarakno Allah niku disambung kaya hukum eksak, kaya hukum matematika. Misalnya ngeten sampean tak bedheki. Cara sampean Abu Jahal itu mendustakan Rasulullah apa ndak? Ndak sampean jawab saja. Mendustakan. Yakin? Abu Lahab mendustakan. Nah cara ulama boten. Abu Jahal sama Abu Lahab itu tidak pernah mendustakan Nabi. Dia hanya punya hitung-hitungan politik. Kalau saya anut Muhammad, aku biasa pemimpin menjadi dipimpin. Tapi hakikat mereka tahu kalau Muhammad itu orang yang benar atau figur yang benar. Niku sing disebut hasadam min indi anfusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Bahwa orang-orang kafir Mekah itu disifati Allah tabayyana lahumul haq. Kebenaran begitu nyata di mereka. Kebenaran begitu nyata itu mendustakan apa enggak? Apa taslim? Iman. Taslim. Mulane sebagian ayat diterangno qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Entek sampean ambek kula. Nggih boten. Aku ngerti mat, nak kowe iku tersiksa mergo komentare wong kafir. Dewe apa fa innahum la yukadzibunaka. Hakikatnya orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Walakinnadz zalimina bi ayatillahi yajhadun. Tapi dasar mereka itu juhud. Sampeyan saiki logika wae, bagaimana mungkin orang punya akal waras kemudian mengatakan berhala yang dari batu itu Tuhan. Kemudian menantang Tuhan yang menciptakan langit bumi, ketemu akal ta ora? Enggak ketemu, wong paling gendeng lah. Iku tetep ora ngarah dari waktu niku. Pangeran. Dengan kekuasaan kaya pangeran sing gawe langit. Malane dawuh Allah, fa innahum
la yukadzibunaka. Bagaimana konsep Muhammad Tuhan satu yang menciptakan langit bumi diperbandingkan hanya dengan teori bahwa batu itu Tuhan. Enggak mungkin. Kan enggak levelnya. Yang satu jelas benarnya, yang satu jelas salahnya. Terus kemudian kita berpikir ulang, bagaimana mungkin yang mengajak menyembah batu punya pengaruh mengalahkan yang mengajak menyembah Allah. Gak ketemu meneh. Nah itu tradisinya ulama meneliti sampai seperti itu. Makanya kesimpulannya adalah kebenaran absolut adalah kebenaran yang musuh kita pun mengakui. Jadi itu fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan. Tapi pura-pura mendustakan karena kalau mengakui Muhammad benar, dia dari pemimpin menjadi pengikut, menjadi dipimpin. Itu yang mereka mau disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum. Tapi di beberapa ayat orang kafir dia diceritakan Allah bahwa mereka mendustakan para rasul. Makanya tadi mereka tidak mendustakannya dalam konteks apa? Paham ya? Mereka mendustakan dalam konteks apa? Ya sama, Nabi misalnya ngendikan wong sing ning omahe ngrumat asu. Iku malaikat gak par-par. Lan ibadahe ditolak pangeran dihapuskan sekian hari. Mau ana cerita ngombeni asu di sepuro, saiki ana cerita ngrumat asu. Masalah. Malaikat saja tidak mau dekat. Paham sih kalau maksud ini? Ben sampean ngerti bahwa meneliti ulumil Quran itu rumit. Dan itu butuh ulama. Ulama saja jangan hanya baca, tapi punya tradisi ahwal. Nak kowe maca tok iku gendeng. Kaya wong maca tafsir Sawi, bariku maca tafsir Jalalain terus diperbandingkan tafsir Ibnu Katsir. Kalau dia tidak punya ahwalil ulama, malah jadi setan. Keman ta'alama bila sayyidin fasaihuhu nabo setan. Makanya ada cerita unik. Jadi ulama di situ yo rada unik, yo rada beling tapi belinge ulama. Ana ulama jenenge Akmas, wis gak priyayi, senang masjid, labine dicoplok. Bareng labine dicoplok niku guntingi bulu ketek. Napa cara mriki kelek niku? Pokoke bulu ketek, ya diguntingi. Temenan ning jero masjid gak kelambenan. Sing pas iku ana mubalek pidato. Zaman itu Akmas itu terkenal lah populer. Terkenal. Oleh pidato ini haddatsana ngene-ngene termasuk haddatsana Akmas ngene-ngene terus cerita fadilah salat macam-macam. Terus jarene Akmas, kamu jangan mendengar mubalek itu, dia itu bohong. Terus setelah itu mubalek itu enggak tahu kalau itu Akmas. Ala tastahiyya, kamu apakah enggak malu di depan orang banyak di masjid? Napa guntini bulu ketek di depan umum? Boyo diisin barang. 5 ada. Kenapa saya harus malu? Ana fi sunnatin wa anta fi kisbin. Termasuk sunnah, termasuk fitrah adalah guntingi bulu ketek. Ana fi sunnatin. Kowe bodoni. Kok bisa saya ini mubalek, saya ini pidato. Anal Akmas. Kowe muni haddatsan al Akmas, anal Akmas sing jenenge Akmas yo aku iku. Kowe muni muridku aku ora kenal kowe. Ini penting kula aturaken karena sekarang orang itu meneliti Islam itu tidak pakai guru. Sehingga cara memahami dia tentang nahi mungkar atau tentang amar ma'ruf, tentang apa saja, itu tidak punya ahwalal ulama. Makanya kalau menjadi ulama, tradisinya selain memegang beberapa literatur atau marojek kitab-kitab sahihah, al-kutubus sahihah, juga ada ahwalal ulama. Ahwal itu satu perilaku konsensus yang diyakini antar ulama. Ya, saya ulang lagi, yang diyakini antar apa? Diyakini antar ulama. Ini penting kalau aturaken. Karena ulama itu punya guyonan banyak yang kita tidak pernah tahu. Misalnya begini. Ana wong senengane ngrasani wong. Nah, kowe santri amatir terus ngrasani wong itu dosa ngene. Tapi ulama itu punya pikiran begini. Ana wong misalnya jadi lonte atau maling, sudah dirasakane wong sak desa. Gara-gara kesalahannya sering dirasani dia jatuh, enggak dihormati di masyarakat situ. Nah, ulama itu takoki ngrasani hukume piye, Mbah? Ya dosa. Lah jenengan nonton yang ngrasani kok gak mbok loroi. Ciri utama maksiat itu adalah dia jatuh.
lahum fid dunya khizyun. Pasti karena dia lonte atau dia maling atau copet. Pasti Allah mentakdir. Ciri khas maksiat itu diantara hukumannya adalah jatuh di dunia dan jatuh di akhirat. Dan awal kejatuhan adalah jadi gunjingan atau dirasani wong akeh. Bagaimana Anda bisa mengharamkan sesuatu yang menjadi hukumannya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini ulama. Sehingga dia ya tetap kalau tanya hukum yang ngrasani wong piye? Ya dosa. Tapi jenengan ana ngrasani kok menengahi. Ya menengahi. Ya ora mesti nerangno ndek, tapi kula ulama ngerti. Maksudnya iku ya pancen khase kesalahan ku ben dadi rasane wong ben jatuh. Lho umpama saiki ana lonte utawa ana maling, ana koruptor, gak ana sing beritakno, gak ana sing ngrasani, terus ora salah piye? Paham sih kula maksud? Lha itu uniknya Rasulullah. Rasulullah itu kadang ya nek ana ngrasani diseneni. Ojo jongke ojo ngrasani dosa. Tapi kadang Nabi yo ngrasani. Ana wong bulet ngono. Senengane apik tapi wong bulet jare Nabi bi sa'khul asyirah. Wong kok eleke. Akhirnya terus ulama maling ngarang kitab. Ngrasani iku haram kecuali 6 hal. 1 ini, 2 ini. Nah, kowe ngapalo kan rahasia. Wong jumlahe napa? 6. Nah, itu cara berpikir adalah apa yang dilakukan Nabi itu menjadi hukum permanen, apa enggak? Apa hanya waqiatul hal, memang hukum itu begitu, tapi enggak bisa diteruskan. Kayak kasus tadi apa? Kayak konteks tadi apa itu? Lonte, bagin atau bagiyah, makani nopo, ngombeni nopo asu. Kowe ra iso terus mentang-mentang. Asu itu hewan kehormatan, sehingga sing ngombeni di sepuro. Padahal dosane gede lonte. Kowe ada nganti mafhum ngono neraka. Sing marahi sapa kowe di pemikiran ngene. Paham ya? Tapi ora mbok mafhum kok goblok wong kok ora iso mafhum. Yus pokoke meneng ae, pokoke ngono iku tau kejadian. Mulane ulama rata-rata wis kaya wong goblok. Pokoke tau ana kejadian. Wong mateni wong 99 di sepuro. Bareng ana kiai muni ra di sepuro dipateni ne. Satu. Jadi kena ulama tenan mau cerita, ana kejadian wong mateni wong 100 di sepuro pengiran. Tapi rasa mbok mafhum. Lah jenengan mateni piro? 5. Wah enteng sing 100 di sepuro iki lagi kurang 95 ora iso. Mulane ngger ulama kok debat mbek intelektual rasane mbok mergo intelektual iku goblok tapi gue pinter. Perkarane iku kabeh dianalisa. Tapi materine pas-pasan. Nah ulama walian materine akeh saking udine pangeran ra iso omong. Dadi terus wong goblok. Nak debat terus koyo wong goblok. Tapi iku ulama. Ya karena kita punya perhitungan. Apa itu nyata? Misalnya rodok ya unik. Kayak Mustafa nak nyusu rondo itu jadi anak rondo gak tua ini. Enggak kan syaratnya bayi rondo enggak sampai umur kita 2 tahun. Tapi pernah ada satu kejadian jenenge Salim itu dia mamaan. Salim Maula Hudzaifah itu dia mamaan. Ben dadi dulur rondo bukan nyusu wa pira wis tuwa kok. Dek Salim wis tuwa. Iku kabeh ulama tiap fikih ana bab rondo. Wa amma qisatu Salim. Nek ana cerita Salim solusine dirondokan. Kau coba nyusu mentel soalnya diperes temus, pikiran ngeres temus. Tadi nyusu aku tuh mentel soalnya diperes. Pikiran kok pornografi gitu. Tapi ulama fikih mesti kangelan menjawab wa amma qissatu Salim famuhtasun bih. Itu khusus Salim. Jadi kadang apa yang dilakukan fatwanya Rasulullah itu kadang kejadian khusus, enggak bisa digeneralisir. Karena kalau kamu generalisir ya bingung tenan. Misalnya di surat yang sama, di surat Tobat ada faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum satrusik. Bunuh orang musyrik ketika ketemu di mana saja. Di ayat yang sama, di surat yang sama, tapi ana ayat wa in ahadum minal musyrikina stajaruka yuk fa'jiru hatta yasma'a kalam. Kalau mereka ingin ngaji ya ulang ngaji sih. Karwane nek diulang ngaji ra iso-iso, ya piye meneh. Tapi nek masalah ra iso ora kudu wong kafir, wong Islam diulang ngaji ra iso-iso kan ya akeh. Ya napa mboten? Apa wong Islam nek diulang ngaji terus iso kan ya ora mesti. Iku paling angel ning bab ulumul Quran. Ini paling sulit. Karena ya memang sulit. Dan enggak perlu dipecahkan. Saya ulang lagi itu enggak perlu dipecahkan. Ya sudah, kita tidak tahu kita yaumil kiamah, enggak apa-apa. Daripada kayak keputusan biru, satu orang sang keputusan. Ini penting kalau aturakan. Terus
Di Quran itu seperti itu banyak. Makanya ngerti Ibnu Abbas ono ayat fahum la yatasaalun, mereka enggak ditanya. Ada ayat waqifuhum innahum mas'ulun, hentikan mereka karena mau ditanya. Ada ayat mereka bisa menjawab. Ada ayat al-yauma nakhtimu ala afwahim, bahwa mereka sudah tidak bisa menjawab karena lisannya ditutup. Ini penting kalau terangkan benjenengan orang gegabah maknani Quran. Jadi maknani Quran itu butuh macam-macam. Termasuk sing dibutuhno paling angel itu ahwal ulama. Pun jenengan ada kula. Ahwal itu ya ahwal niku perilaku ulama. Perilaku ini bukan sekedar fatwa hukum, tapi ini perilaku. Misalnya begini, ini tak judono uniknya ulama memahami dawuh Kanjeng Nabi. Nabi nate ngendikan aksir min ma'rifatin nas, cung kowe kanca sing akeh. Angger kanca akeh yo manfaat akeh. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i nak maknane aksir min ma'rifatin nas, maknane aklil. Kowe iku nak kancanan sithik wae aja akeh-akeh. Kok saged wong hadise akeh kok ngongkon sithik. Ya maksudnya nek kancanan wong macam-macam kok terus kecewa. Nek kecewa dadi entuke mo sithik. Terus ditakoki mbek murid, dalile napa nak maknane ngoten? Ya dalile gampang. Kowe kancanan akeh tujuan apa? Nggih kersane kathah silaturahim. Kowe kecewa mbek wong sing kenal ta mbek sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Kowe ngrasani wong to nyakiti wong mbek sing kenal ta sing ora kenal? Ya mbek sing kenal. Berarti kenal wong akeh potensine dosane akeh. Wong ganggu wong akeh, ngrasani wong akeh. Kula mau ora kenal Mustafa kan ya ora tau miso, ya ora tau kecewa berhubung kenal. Napa? Kecewa. Wahal tungkirun nas ilaman ta'rif. Kowe ora bakal kecewa mbek wong kecuali wong sing misalnya kowe darani tanggamu sombong. Kenapa mbak Rani sombong? Mergo kenal. Bareng kenal ketemu ra nyopo, sombong ketemu wong gledak-gedek ra takok. Misale kene ning Jakarta ono wong gledak-gedek ra kenal kowe mbak Rani sombong to ora? Ono cahayu kowe kenal. Mbok jak kenalan ra gelem. Kowe darani sombong, tanggaku tak jak kenal ra gelem. Artis yang ora kenal kowe ya ora kenal kowe, jute ora barani sombong. Mergo mboten apa? Itu ulama. Nabi dawuh aksir min ma'rifatin nas, ndekne maknane aklil min ma'rifatin nas. Itu kan enggak gampang. Orang punya pemaknaan seperti itu enggak gampang. Butuh sekian ribu hadis yang dia hafalkan sehingga dia tahu yang dimaksud tradisi Nabi itu seperti itu. Belum lagi di masalah fikih, di masalah-masalah fikih. Imam Syafi'i kecil ketika umur 15 tahun, 16 tahun itu menjadi mufti. Itu mau dites ngene tok mbek gurune. Ini rumakno tenan. Nabi nate dawuh ngeten, wes wong pinter kaya apa nak maca tek hadis ora ngarah paham, nak ora ngerti ahwalnya Rasulullah. La tuharrikut ta'ira min wakanatiha. Ki aja geman ngobahno kurungan manuk. Nggih, aja geman nak manuk ning kurungan iku mbok obahno. Wis ngono tok Nabi ngendikan. Manuk nek ning kurungan di napa sangkar itu coba. Mesti pikirane wong kan sakake manuke lagi ngantuk kok diganggu. Utawa piye lah pokoke lha apa obahno tujuane apa. Tapi Imam Syafi'i wong alim alama, gurune bae wong alim. Oleh maknane ngeten. Karena fil jahiliyah, zaman jahiliyah niku wonten tradisi kalau mau pergi itu tes-tesane iku manuk. Manuk dakok kurungan terus digusah. Dibuka posisi kurungan tapi lawangnya dibuka. Nak digusah mi bernganan berarti lunga iki mubarak. Lunga ini berkah. Bahasa Arabe manuk ta'ir. Ta'ir itu bahasa Arab maknane napa? Manuk. Nak digusah melayu ngiri berarti lungane gak barokah. Lah Nabi itu melarang orang pergi atau orang bisnis berdasar mibere manuk. Lah itu disebut qalu innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna bikum. Jadi wong Arab itu tatoyur. Tatoyur itu membuat keputusan penting berdasar terbangnya manuk. Paham sih kalau maksud? Bayangno misalnya sampean gak di tradisi ulama terus mau tek hadis, jong manuk iku jobano apa kurungane. Terus ki maknane kan mau ngono tok. Paham sih kalau maksud? Tapi Imam Syafi'i iso maknane iku adalah wong Arab memutuskan sesuatu penting berdasar mibere manuk. Mulane ning Quran disebut innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna
bikum wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqih kabeh karo ta'ir. Bareng Imam Syafi'i iso nerangno ngono terus gurune nangis. Al yauma aftiya Aba Abdullah. Kowe cek cilik lah wis oleh fatwa. Wong kok pintere ngono. Kowe iso bulet to, mana iso bulet. Kowe iso bayangno wong pinter kan. Lah iki mboten wong maca terjemah Quran wis ngaku ahli Quran, maca terjemah hadis dari ahli napa. Waduh gobloke ra karuan. Kulo sering ditantang debat iki mboten purun, kowe ora level itu piye, ora kowe nerangno. Nah sekarang saya ini bayang contoh malih Abu Yazid Al-Bustami ada ayat wasiqal ladzina taqaw rabbahum minal jannati sumara. Sampeyan ngomong takwa itu digiring mlebu swarga. Digiring ku ya digiring. Siqa maknane napa? Digiring. Abu Yazid nangis. Ya Allah cek celakane wong iku. Wong kok digiring. Padahal digiring mlebu swarga. Muridnya malah bingung. Piye karepe guru-guru? Wong digiringi swarga kok malah di iku nang jare Abu Yazid iku nang ndi wae wong mlebu swarga kok cek digiring. Sesuk murid takok. Lah maksudnya jenengan sepundi? Pas iku aku pinggir pangeran dadi aku ora perlu digiring. Maksudnya kelayaban ning ndi wae mlebu swarga kok cek digoleki perlu napa? Digiring. Ternyata Abu Yazid punya dasar yaitu tadi innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Saat itu orang-orang dekat Allah wis jejer pangeran dadi ora perlu digiring. Piye jajal. Itu orang-orang yang spesial dalam memahami apa? Quran. Lha iku sing dimaksud wa yaqulul asyhadu haula alladziina kadzabu ala rabbihim. Ketika orang dihisab itu para nabi dan para wali posisinya jejer pangeran, posisinya jadi syahid, jadi saksi. Saiki sampean tak bedheki, saksi itu ikut diaudit apa ndak? Saksi itu ikut dihisab ndak? Ndak, masa saksi. Jadi mau ngasih sedok. Bener Mustafa iku matem mat. Ya Nabi Allah, bener Mustafa matem nggih Gusti. Iki bener matem nggih. Mosok saksine dhewe. Nah, orang-orang seperti ini tentu enggak ngalami wasiko digiring. Saat itu yang kelas-kelas saksi sudah innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin. Nah begitu juga seterusnya. Ada cerita orang kalau mau masuk surga itu melewati Siratal Mustaqim. Jarene iku cilike koyo rambut dibagi pitu, landhepe koyo pedang. Wis mesti cebloke. Ya ada sing ngalami ngono. Itu waqiah. Tapi ono sing langsung sak kedepan tok swarga. Macam-macam. Artinya setiap teks hadis itu pasti konteksnya berbeda-beda, subjeknya juga berbeda-beda. Kadang yang berbeda-beda itu waqiatul hal. Kadang bisa dikias, bisa apa? Dikiaskan. Mulane kula suwun sing biasa maca buku terjemahan niku nak fatwa niku ngenteni dawuh ulama, karena ulama sing roh jlimete wau ma'anil Quran. Jadi kowe aja mentang-mentang, "Oh ini ayatnya jelas, maknanya demikian." Jelas mbahmu, jelas-jelas piye. Karena kita yang baca banyak. Pasti perbandingannya seperti itu. Niku dawuh Ibnu Abbas tenggene itqan ono faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Wena sampean kurang tahqiq delok. Faslun fi muhimi ikhtilafil Quran. Jadi fasal khusus nerangno beberapa ayat yang kesannya maknanya berbeda-beda. Ya ada ayat yang kayak la ikraha fiddin. Jadi ayate wong jil, wong Islam apa? Liberal. Ana ayat fatul musyrikin spesialis milik orang ekstremis. Macam-macam. Lah ya ora ono Quran kok ayat iki wae iki mboten tadi. Memang konteksnya berbeda-beda. Subjeknya juga berbeda-beda. Kita mentahmilkan juga dalam konteks yang berbeda-beda. Tapi masalahnya kita tidak cukup punya energi untuk tahu maknanya itu beda-beda. Itu kak tunggale ngeten. Wong angger mati mesti petuki mungkar nakir. Terus ditakoki marobuka manabuka. Sinten Mbah Yai? Sapa wong e? Lah anak Kanjeng Nabi kapundhut terus ditakoki wa manabuka jawabe sepundi. Mestinya itu kan ya kita tahu kan enggak mungkin pertanyaan itu untuk Rasulullah. Karena tidak hanya Rasulullah, orang-orang yang takwa siapapun ketika mati adalah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la
Pasti malaikat datang dan menyambut kamu enggak boleh susah, kamu enggak boleh. Lah nek ora oleh susah ngomong karena kire gowo godo kan kacuk. Mulane ning dunia kewalian niku masyhur. Dadi marrobuka nek Imam Sibawi ditakoki marrobuka iku mungkin akhir takok iku mane iku mausul ta istifham. Malaikat mungkin akhir atau apal alfiyah bingung ngopo. Itu jek apik Imam Sibawi jek sopan. Paling parah Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah iku sak urip-uripe kok kangen pangeran. Sampai saking senenge pangeran itu kenapa engkau ya Allah Tuhannya orang banyak. Dia kecewa punya kekasih yang milik orang banyak. Ya Allah, kenapa engkau milik orang banyak? Saking senenge pangeran. Sak urip-uripe mau ambek pangeran tok. Semua nang ngepol kowe pangeran. Bareng ngono ambek malaikat mungkar takoki. Marbu, pangeran iku sapa? Nangis. Ya Allah, bukankah zat engkau zat paling jelas? Siapapun harus tahu kalau engkau itu Tuhan. Niki kawulane jenengan takok jenengan sinten? Nangis. Ora bingung karena akhirnya depi. Ya Allah, saya itu tidak pernah mengira di dunia itu ada orang yang masih mempertanyakan Tuhan itu siapa? Bukankah engkau yang azharu min kulli dzahir, engkau itu zat paling jelas. Niki kok saya tangkep jenengan iku sih. Nangis. Ke wani jawab. Marah dihanjuti memang kan. Itu orang-orang seperti ini tuh syuurnya sudah beda. Rasanya muamalahnya dengan Tuhan itu sudah beda. Ini orang-orang yang cara maknani Quran sudah pakai ahwal. Makanya ulama mengatakan ini sudah pakai ahwal. Kalau pakai ahwal ya debatnya ya lucu. Ibnu Abbas itu kalau tawaf Ka'bah itu dia hanya menyium Hajar Aswad. Alasannya saya menyaksikan Nabi tiap tawaf hanya mencium Hajar Aswad. Jadi kotak yang 4 itu kan ada rukun Iraqi, rukun Syami, rukun Yamani, yang dicium hanya Hajar Aswad. Kalau Ibnu Umar semua rukun itu dicium. Terus ketika ditanya Ibnu Abbas, kenapa kamu mencium semua rukun? Jawabnya, lam yakun minal baiti mahjura. Enggak boleh dong sama-sama baitullah terus mahjura dibiarkan begitu saja tanpa penghormatan khusus. Terus dari Ibnu Abbas, tapi saya melihat Nabi hanya mencium yang ini. Ya wis, waktu nek Ka'bah liyane ra ono gunane, anggap ae ra penting. Yo ora ngono, ya ini kan enggak ada selesainya. Cara pandang Ibnu Abbas dan siapa? Ibnu. Ya seperti itu. Ada lagi ulama yang cara tawaf itu mesti mundur 1 meter. Nih kalau peringat nombek konco-konco sing badhe haji nopo badhe umroh. Kena kepengen tawaf mesti sah. Iku menjauhi Ka'bah minimal 1 meter. Itu mujma' alaih sah menurut ulama seluruh dunia. Qadiman wa hadisan. Mulai zaman dulu sampai nopo sekarang. Karena secara riwayat Ka'bah itu dibangun itu sudah agak berkurang sedikit dari bentuk aslinya zaman Qawaidin sehingga kalau yang tawaf mepet Ka'bah ditakutkan dia bukan tawaf ngitari Ka'bah tapi dia tawaf dalam Ka'bah. Mulane kan khase ulama mesti nak tawaf mundur ke Ka'bah. Khase wong awam seneng parek Ka'bah ora sambung. Ya, tapi kowe ngomong ini ki mari fitnah, tapi ra mbok omong iki ilmu harus kita diskusikan. Sing darani tawaf kan ngubengi Ka'bah. Mulane ning Fathul Mu'in dirangno aja geman mepet-mepet Ka'bah apa meneh nganti nginjek pondasi Ka'bah. Iku jenenge ora tawaf ngubengi Ka'bah, tapi tawaf di dalam Ka'bah. Mulane pemerintahan Arab Saudi tak anggap pinter. Hijir Ismail sing sisi kanan itu ditutup. Kuatire kok wong tawaf blusek mlebu hijir Ismail. Nak mlebu hijir Ismail kan otomatis tawaf gak sah, mergo tawaf di dalam Ka'bah. Mulane sisi sing ko Hajar Aswad kan ditutup. Sehingga kalau kita ingin mlebu hijir Ismail ya dari pintu masuk ya pintu napa keluar. Niku perhitungannya ya seperti tadi. Yes ngoten kon kenjimetan ulama. Akhirnya Imam Malik didhawuhi ngoten mbek Imam Syafi'i, Imam Malik duka. Ya Syafi'i kowe ora usah ngomong ngono. Ka'bah ora usah dirubah, wis bae. Tapi niku riyen bangunane ngeten, cara tarikh ngeten-ngeten sekebek. Lah mungkin ati yang awam tawafe rasa mergo mepet Ka'bah. Ya ben ana bedane wong alim mbek wong
awam. Jadi Imam Malik enteng ya ben ana bedane wong alim mbek. Jadi kula bolak-balik tawaf ning Ka'bah tak titeni. Kula roh tawaf Habib alim sak donya sampai wong alim terkenal. Tak tawafi standar mesti mepet Ka'bah terus mundur sak meter terus nembe tawaf. Yo gayane padha ora jajian, padahal ya saling ndak kenal. Ya kula melok gaya alim akhire wong katut-katut. Tapi kira usah kecangkeman sok suci darani sing mepet Ka'bah rasa. Wong pangeran niku luwih apik timbang kowe. Lah pangeran darani sah kabeh apa? Wong pangeran Rahman apa? Ya wis keben. Bener Imam Malik ya keben ora roh ya sah wae ya sapi wong ora roh. Tapi nak kowe ya rasa roh orang lakoni. Jadi sampean tak critani iki sejarah Ka'bah. Nabi ku zaman sugeng sering ngendikan ngeten mbek Sayyidah Aisyah. Ka'bah dhisik ombo. Bareng rubah bolak-balik dibangun meneh mbek wong Quraisy. Pembiayaane ra cukup akhirnya dikurangi. Wis anggap ae dikurangi sak meter. Wis gampangane. Hadis iku rawine Sayyidah Aisyah. Wala-wali zaman Sayyidah Aisyah diponakan jenenge Abdullah bin Zubair. Zubair bin Awam duwe garwa jenenge Asma binti Abi Bakar. Asma Mbak Yuni sinten? Aisyah. Berarti anake Zubair niku ponakane sinten? Aisyah. Jenenge Abdullah bin Zubair. Ketika wala-wali zaman pemerintah dipimpin Muawiyah bin Abi Sufyan teng Syria, niku dadi khalifah. Abdul bin Zubair mau ngakoni pemerintahan Yazid. Yazid itu anak Muawiyah. Ya Yazid itu anak situ. Muawiyah. Dekne menamakan diri saya adalah khalifah yang sah sehingga beliau mimpin Mekah. Ini rumahnya mimpin budi. Berhubung lagi penguasa, dekne eling terus dawuh Sayyidah Aisyah. Akhirnya Ka'bah dibongkar. Ka'bah dibongkar, diperluas koyok sing diceritakno Sayyidah sinten? Aisyah. Ampun, karena dia Amiril Mukminin pasti itu. Sahabat sebagian setuju, sebagian ras setuju tapi rawani ngomong hadise sahih. Akhirnya mau delok padha. Ma fa'ala wa bi ibn Zubair. Jake pangeran iku nyiksa ta. Akhirnya Ibnu Zubair bongkar dhewe. Engko nek ora disiksa ya bener, nek disiksa ya salah. Jadi dikoyokno Abraham dinteni. Ternyata ora ono burung ababil, enggak ada apa-apa. Terus dia mulai ngewangi. Areng mulai ngewangi selesai. Walawal zaman walhasil dewe guru-guru kula Abdul bin Zubair yo akhirnya sering itikaf ning Ka'bah. Walawali zaman dikepung kalian kelompoknya Yazid sampai dipanah kapundhut ning pinggir Ka'bah. Pas niku panglima Yazid dipimpin Hajjat, sinten? Hajjat. Karena ngerono nakal raimu koyo Hajjat. Perkarane wong fasik ora wani mateni pinggire Ka'bah, Hajjat wani mateni wong pinggire napa? Ka'bah. Jadi pertama orang yang menodai fil Islam Ka'bah ni Hajjat. Tapi sebagian wong ya marga Abdul bin Zubair itu berubah Ka'bah, mulane kualat. Iki ono wong sing komentar niku basa apa ora. Tapi walhasil setelah itu Mbak Yazid instruksi kon balekno meneh. Akhirnya dibalekno meneh. Nah, semenjak itu terus Imam Malik, Imam Syafi'i kuwabe anggere jabakas Ka'bah iku duka. Ora usah kecangkeman, Ka'bah ben ngono iku ila yaumil qiyamah. Tapi meskipun do ngebarno bentuke Ka'bah tetap do fatwa nek kepengin tawaf sah mujma' alaih seluruh ulama di dunia qadiman wa hadisan usahakan tawaf kamu itu agak menjauh dari Ka'bah. Soal kowe kok kangen kepen nyekel Ka'bah usahakan jangan pas tawaf rukun. Jangan pas tawaf ifadah, jangan pas tawaf rukun lah kowe. Ya pas kangen Ka'bah serono cekal-cekel tapi ora usah. Ya kula tak akali kono kula bolak-balik jam 3 bengi kepengin cekel Ka'bah rono. Gusti mboten tawaf lho niki dadi kowe di perjanjian kok nak tawaf masalah. Tapi keyakinan kula yakin enul yakin sing tawaf mepet Ka'bah ku sah. Piye-piye ora roh. Ora roh nggih barokah. Kula yakin enul yakin pokoke sing tawaf nyekeli Ka'bah napa? Sah. Siji ya faktore Allahur Rahman Rahim. Nomor loro entek akeh. Ya entek akeh darani rasa yo abot tenan. Tapi ini hukum ya, tetap kula aturaken teng mriki. Tetep sampeyan ben ngerti. Dadi tradisine ulama iki benten. Ya tradisine ulama ning napa? Benten.
pergi. Yes ngoten niku ora kena diterang. Yes pokoke ngoten niku ora kena diterang. Dengan ulama ini seloro tenan, kau duwe hukum sing kadang ora populer cara wong akeh. Tapi kula yakin ulama sak dunya rata-rata nggih fatwa darani sah. Masih mepet Ka'bah ya sah. Tapi ora wani nglakoni. Kula bolak-balik ketemu ulama sing sae. Kaifa taqulu fi man tofa hawalayal Ka'bah ma'anahu yumkin ayakuna dalika dakhilal Ka'bah. Ya muni sah. Tapi tak delok wong itu ora wani dene pikir Ka'bah. Mergo resiko. Napa? Yaitu yang pintere kitab Fathul Mu'in ya. Fathul Mu'in kan membuat saran kalau nak tawaf berdiri tepat pinggir Hajar Aswad, terus kamu berjalan, usahakan jangan menyentuh sadarwan Ka'bah. Sadarwan itu ya kira-kira kan ada Ka'bah kan terus ada pondasi kan, pondasi agak keluar. Ya usahakan jasad Anda atau tubuh Anda jangan menyentuh nopo sadarwan. Nah ini kalau nganggep Fathul Mu'in ya wong alim tenan. Sing wong alim ya wong alim. Itu fatwa yang luar biasa menurut saya karena itu satu-satunya solusi supaya sah mujma'al. Paham ya? Supaya sah. Tapi kalau suwun sing wis kadung nggih nanti duwe yo baleni sing sah maksud baleni salah neh. Tapi kalau yakin sah, kalau yakin Allah itu ndak kayak ulama fikih lah, tetap apian terus. Komnas sing wis adol Tegal, adol macam-macam. Tapi ojo terus ilmu ra dibakar kita darani yakin mergo rahmane Allah. Ya wong salat rebo gedang, lha kula takoki wong salat rebo gedang hukume piye sah. Tapi kowe aja terus darani aturan sah sing model ngono iku yo kacau. Ana wong awam salat rebo gedang ya ratu maknina Fatihah keliru. Kula lah darani sah piye wong awam. Tapi aja didarani salat model ngono iku panduan sah. Beda, jadi hukum itu beda. Ana sah mergo di sepuro, ana sah mergo sesuai aturannya Allah lan terus. Waktu gale jawab ya Abu Hanifah. Abu Hanifah pancen pinter tenan. Kowe nak dagang iku syaratnya akad ku apa ijab kabul. Terus wong marung iku nyolong apa hibah. Wong urung mbok tuku gedang gorenge mbok pangan. Darani nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Diarani hibah wong sing duwe ora ngekekno. Diarani jual beli kowe ora regane kok wis mbok pangan. Ijabem kapan ayo. Kira tau mikir ngono. Ayo jajal sae mergo apa? Ana alasane wis umum Gus, karena bakule ra bener dikemplang. Nyong kamu gedang goreng 500 jebule dirgani 1.500. Akhirnya Abu Hanifah darani soal ngono iku jenenge bek mu'athah. Bek mu'athah iku anggere barang sepele, wongan pangan kok bayar guri. Engko regane anggere gak umum ya kowe oleh ngeles. Karena enggak jelas kan. Coba kowe mangan pas marung lho, Mus. Kowe mangan gedang goreng alasan apa? Hibah gak dikekno kowe. Nyolong kok ning ngarepe wong akeh. Darani jual beli. Belum ada ijab kabul. Mesti ra tau mikir. Jadi banyak di sekeliling kita fikih-fikih yang belum terjawab. Urung masalah masjid. Orang swingi nembe geger sampai kiai-kiai daerah kula perkarane Gus masjid niku hukume piye? Tapi ya hukum. Masjid itu pinggir ratan, terus digusur kena ratan. Niku terus bekasnya tanah iku wong rawani nampa ditakok masjid, ngrumbuki masjid. Dikekno wong jare wakaf ora oleh dipindah. Itu terus hukume piye? Piye ya ora piye. Karena masjid liya ta musala sementing aja dol kuwi aku sepuh cangkeman. Karena tadi kalau nuruti hukum wakaf itu enggak boleh dipindah, enggak boleh dipindahkan, enggak boleh dijual macam-macam. Tapi masalahnya nak masjid itu apa ditingkat. Kadang-kadang bekas-bekasnya itu masjid yang pertama itu bekas-bekasnya itu yang ngerumbu itu nara dibuang. Dibuang bekasnya apa? Masjid. Ya nak saran kula sekana musala ta pondok. Pokoke juga ana lokalisasi ngono wae semua angel teman. Jadi eling-eling ngaji malam ini agak rumit tapi memang harus sampean ngerti ya. Eling-eling dadi hukume Quran iku nak sawangane beda jari Ibnu Abbas konteke beda-beda zamane beda-beda. Iku mirip kaya Nabi ditakoki, "Ya Rasulullah, ibadah paling afdol itu apa?" Nabi menjawab, "Salat di awal waktu."
Kadang ada yang tanya, ya Rasulullah ibadah paling afdal itu birrul walidain. Kok mbokmu iku ngurusi wong tuwa. Kadang enggak dijawab nyaur utang. Ya mereka raine wong sing takok iku beda-beda. Kasusnya ya beda. Ana wong iso nak salat sregep ra karuan, tapi nek nyaur utang rapati gelem ya akeh. Ana wong nak iktikaf ning masjid ku betah. Awar mboke 10 menit ra betah. Mergo masjid ra kecangkeman, mboke kecangkeman. Kuat ning ndi kowe jejer mbok sak jam ambek ning masjid sak jam. Mbok sing sepuh. Jawab. Betah masjid, jangan-jangan kowe betah itikaf ning masjid mergo masjid ora kecangkeman, mbokmu. Tapi ono gak ridho wa fi ridhol masjid. Ora ono sing ono ridho wa fi ridhol walidain. Masuktu wa fi sakhatil walidain. Jadi Nabi ya delok potongane wonge. Potongane wonge salate wis bener dijawab, penting kowe birrul walidain. Ya terus kowe ora perlu karang kitab Nabi jawab tidak konsisten. Ini gimana ini? Gimana mbahmu? Enggak konsisten jawabnya. Pertanyaannya sama, jawabnya beda-beda. Maksudnya apa? Ya berarti kira ulama, serafakat ulama itu tadi ada akwal. Di luar akwal itu ada akwal. Akwal itu semoga kena diterjemah, pokoknya seperti itu. Paham ya? Wali aneh Hasan Basri udah di kiai, model rapati mikir. Ya Hasan Basri, rezeki kula niku angel. Fa'alai kabil istighfar, ya istighfar sing akeh. Kula nanti anak-anak, ya istighfar sing akeh. Takokan apa wae dijawab apa? Istighfar. Baru itu takok. Ya Hasan Basri jenengan bodoni kula. Kemarin orang yang tanya masalahnya beda dengan saya sama jawab istighfar. Semua itu dikomplain. Akhirnya dia duka. Anggis di sepuro pangeran nak kabul kabeh penting istighfar. Jadi dia ada resep khusus setiap masalah kabeh napa? Istighfar. Jadi yo penak dene cara dadi kiai rapati mikir iki donga kanggo iki donga kanggo iki ada angel kabeh. Pokoke napa? Istighfar. Ora payu rabi istighfar, ora di anak istighfar, utang akeh istighfar. Kuat itu istighfar. Ini penting kalau aturaken ben sampean niku jangan sampai terprovokasi. Orang-orang yang suka ini ayatnya hanya ayat-ayat ekstrim, yang suka liberal amen la ikraha fiddin lakum dinukum waliyatin. Sampai Quran kadang isen dalil iku perkara waduh dalil liberal, dalil ekstremis. Tapi masuk Quran kok wae mereka kan ya. Kita harus berpikir sesuai tradisinya ulama. Quran itu ada muhimil ikhtilaf. Eleng-elenge ada muhimil ikhtilaf. Secara lahir itu beda-beda. Itu dari Ibnu Abbas memang konteksnya beda-beda. Padahal Ibnu Abbas adalah orang yang digelari para sahabat tarjuman Quran. Orang yang menjadi penerjemah Quran. Jadi makna Quran paling orisinil itu jika di ACC oleh sinten Ibnu Abbas. Karena beliau adalah orang ketika Nabi masih sugeng didongani Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wil. Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wil. Sehingga ayat paling jelimet-telah itu kalau di depan Ibnu Abbas menjadi mudah. Barokah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun gini jelas ya, jadi fahum la yatasaalun teng mriki niku beda atau beda zaman dengan ayat waqifuhum innahum mas'ul. Wadkur yauma yunatihim. Wadkuran ing sira Muhammad yauma yunatihim ing dalam dinane ngundang sapa wa ta'ala him ing wong kafir. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala aina syuraka. Aina iku di syuraka utawi wong-wong sing gua anggap mitraku utawa syariku. Alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh utasumuna iku nyangka sira kabeh. Dakara nyebut sapa wa ta'ala sanian ing kedua, maksudnya masalah aina syuraka ya alladzina kuntum tasumun kan diulang-ulang. Liya benar supaya bangun sapa Allah ali ing atase iki dawuh apa sing dibangun wa nazakna ing dawuh wa nazakna. Nah sampean kepengin gawe majul sedanten liyubna alaihi wa nazakna. Wa nazakna lan jait lan nyopok ingsun. Akhratnya tegese ngetokno ingsun. Mingkul li umatin saking saben-saben umat. Ingsun ngetokno syahidan ing seksi wa wa syahid nabiyuhum. Iku nabine para umat. Ya syadu nyekseni sapa para nabi alaihi ing atase umat. Binget maklan perkara kalu kang padha ngucap sapa umat.
Nabi udah disahid. Ya, sahid itu ya sahid, berarti posisinya jajar pangeran. Masuk sahid kalau kena nopo? Kena nopo? Bisa. Jadi misalnya ngeten nggih, kula bolak-balik mun niki penting tenan. Wong kabeh sampeyan ditimbang amale, nak akeh apike mlebu swarga. Nak sithik mlebu neraka. Wong kabeh, tentu masih kita muni wong kabeh, tentu enggak nglebokno para nabi. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad amale ditimbang. Cilaka mencet dina bayangno. Lha iya meskipun cara redaksi siapapun nanti amalnya ditimbang. Meskipun setiap kiai bilang siapapun, kowe iso bayangno Nabi Muhammad ngalami ditimbang. Kelasnya Nabi mau ngenteni malaikat nimbangi malam terus Nabi ditakoki. Ya Rasulullah, niki umat jenengan. Yo. Tapi ngamale kathah eleke. Ya sing tak syafaati ngono. Ngono kok nabine dhewe di kuwajo kan. Mulane penting ya ngaji mbek ulama iku penting. Mulane Imam Ghazali iku sumring duka mbek murid-muride masalah pertanyaan-pertanyaan sing gak penting sampai masyhur itu jawaban beliau. Kulo gak ada kitab jenenge Al-Imla fi Iskaratil Ihya. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali setelah selesai. Itu yang murid itu banyak sekali. Termasuk ulama-ulama besar. Sampai akhirnya beliau itu risi. Sampai ngarang jawaban Ihya disebut Al-Imla fi Iskaratil Ihya. Imla fi Iskaratil Ihya. Dan di antara jawaban itu yang paling saya kenang itu satu. Ini Imam Ghazali ngendikan fal ma'ani awsa'u minal ibarat wasudur awsa'u minas sudur. Bahwa makna ini lebih luas daripada ibarat. Jadi makna yang kita pahami itu ausa lebih luas ketimbang makna yang lafaz yang apa? Lafaz yang apa? Tertera. Misalnya ngeten niki rumakno tenan. Sampeyan saya kita bedheki secara fikih saja yang pokok-pokok dulu yang kita ijma. Sampeyan kawin misalnya Sri mbek Zainab ku dulur. Oleh gak Sri mbek Zainab diwayah bareng kakak adik? Boleh ndak? Ndak boleh. Karena anak wayah itu kudu wong liya. Misale Zainab mbek Sri gak dulur gak apa oleh mbok wayah. Nak gelem lho tapi boleh. Tapi Quran hanya mengharamkan wa antasma'u bainal ukhtaini illa ma qad salah. Orang itu tidak boleh mengawini kakaknya plus adiknya. Fi nikahin wahid. Kecuali ngeduni. Itu tapi kan enggak fi nikahin wahid. Yang satu apa? Satu nikah. Wes. Terus Nabi ketika sugeng ayat itu ditambahi be Nabi ketika sugeng. Wala bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa kholatiha. Termasuk haram adalah nikahi ponakane plus bulike, baik bulik kok bapak maupun bulik kok ibu. Jadi misalnya ana cahayu, bulike ayu, gak oleh mbok rabi bareng mun sak bulike pisan ora oleh. Cek bulik kok bapak, cek bulik kok ibu. Nah, artinya Quran hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhtain, tapi ternyata Rasulullah menambahkan bulik dan ponak. Terus dari Imam Ghazali, kowe nak nuruti protes, wah ini Quran tidak lengkap. Kenapa yang disebut hanya kakak dan adik, bulik dan ponakan? Mestinya termasuk haram adalah menikahi anak lan bae. Tapi kan misalnya Quran ngendikan ngono kan dagelan. Mosok putune mbok rabi umur 20 tahun, sak bae umur 70 tahun mbok rabi pisan. Lho iku ora usah dilarang, nak wong waras ora bakal nglakoni. Paham tak maksudnya? Jadi normale cara hukum sing termasuk haram adalah ngumpul kakek-kakek plus putune. Tapi mosok putu 20 tahun jek ayu, mbok wayahno sak mbahe pisan mbok wayah umur pinten? 70. Kowe waras ta gendeng. Artine ngeten, umpama Quran kok bakas ngono ketok ora balagoe, cung kowe aja geman nikahi putu sak bae. Ponakan sak buli. Sing potensi wong lakoni mergo kakak ambek adik iku cek padha nom, ya cek mungkin padha ayune, rabi ayune ya mbak ayune ayu adike. Mugo tak rabi kabeh ngono piye. Iku sing potensi dadi pikirane wong. Mergo padha ayune umure padha pantes dinikahi. Mulane Quran mau bakas wa antas mau bainal ora bakas liyane. Senajan to liyane ya haram kaya bulik mbek ponakan, mbah mbek napa? Artinya ngeten, kowe aja geman yo Al-Qur'an mbek hadis gak lengkap. Mergo mbok teliti secara metode pengarangan, metode penulisan. Kowe iku sapa? Nak goblok kok aja. Misalnya ngene,
kowe aja geman ngombe racun. Terus ngono, racune tak awur gedang goreng, dadi ra tak ombe tapi tak pangan. Waduh. Pikirane sing haram kan ngombe nak tak pangan. Oleh yo geblek maknane aja ngombe racun, iku aja bersentuhan ambek racun. Ora kok nak ngombe ra oleh saiki tak bentuk makanan. Oleh. Ngono gale ana santri geblek kandhane kiai ini, cung jogeman kena naboki bojomu berlapor aku, kowe sering naboki. Suatu saat bojone lapor meneh. Saniki nyaduki, Pak. Bareng santri takoki, "Cung wis tak kandhane ora naboki bojo kok saiki nyaduki?" Nabok kate nyaduk kan benten. Jenengan nglarang kan nabok. Lah niki mboten nabok tapi napa? Nyaduk. Yo geblek. Mergo falmaani ausau minal ibarat. Masate ra oleh naboki, ora oleh menyakiti. Artinya nak naboki itu maknane menyakiti, mbok junyuk rokok ya ora oleh, mbok idak-idak ora oleh. Mergo maknane menyakiti. Oh, tadi artinya falmaani ausau minal ibarat. Makna yang terkandung tentu lebih luas ketimbang hanya redaksi aja geman nabok ibu. Karena makna yang umum adalah iya. Nah di sini ini yang menjadi perdebatan Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Ono wong desa hipersek. Bu Ramadan jimak bojone. Wis jimak bojone jimak tenan. Padahal urung mangan. Cara fikih kan ada kali. Dene batale mergo napa? Jimak. Bareng lapor Kanjeng Nabi, jima iku kafaroe gede, iku merdekane budak, anak iso poso 2 wulan berturut-turut. Padahal nek kowe mau kak mangan sarimi, mau wajib kodok, napa? 1. Mbone ruwono tenan. Bener kali-kali sampean mengkaji fikih. Lho kula nu asline statusé ahli fikih lho, gara-gara sampean mulang tafsir. Kula asline kula kepeksa. Kula sering digojok kanca-kanca kula zaman Syarafatul Mu'in. Gus kok ganti profesi riyen jenengan terkenal faqih, saiki terkenal ahli tafsir. Ya ora apa-apa anggere iso kabeh ora masalah, penting timbang ra iso kabeh wae malah. Wes. Akhire kon poso 2 wulan mbek Nabi. Jawabe cak Arabi mau, napa Nabi poso 2 wulan? Niki poso Ramadan ra nganti 5 dina kecelakaan jiwa bojo malah kon poso 2 wulan. Wes ke saiki ngekeki mangan wong swidak wong miskin. Atim sitina miskina. Tekno sinten ya Rasul? Tekno wong paling melarat iku kula. Wis ngangel to kere. Tukang wis apa tukang sek wis kacau melarat wis ngel-ngel wong. Akhire Nabi jenenge wong apian dijupukno kurma macam-macam. Wis iki kekno wong-wong sing fakir. Tekno sinten? Paling fakir kula wis pangan dhewe. Kemudian Imam Syafi'i mengatakan bahwa dia tetap wajib bayar kafarah, yaitu memberi makan fidyah orang miskin, meskipun tidak harus sekarang, karena sekarang berstatus miskin. Sehingga karena statusnya miskin, sekarang belum wajib. Tapi suatu saat kaya, maka menjadi wajib. Itu satu kata Imam Syafi'i. Terus yang punya sanksi seberat itu tuh kalau jima. Memang karena konteksnya saat itu adalah jima bujuk. Tapi dari Imam Malik boten. Wahakada kuluman hataka hurmata Ramadan. Siapapun yang merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syar'i maka hukumnya sama. Jadi misalnya ngeten, sampean Ramadan ora lara ora apa terus nyate. Itu kan melecehkan Ramadan. Hukumannya juga sama. Kafarahnya poso 2 wulan karena sama-sama melecehkan Ramadan. Tapi kan gak jima mau mangan tok. Lu memang yang jima statusnya haram. Jima itu tidak zina. Coba jima statusnya apa cara fikih? Halal apa haram? Halal kan? Makan hukumnya apa? Halal. Tapi masalahnya melecehkan Ramadan. Itu cara mazhab Imam Malik. Masuk akal apa? Misalnya ngomong mbek santriku, "Mus, kowe jogeman, mus ngambung wong sing ra mahram." Terus bariku Mustafa, "Namung nyekel." Ya padha wae, padha aja ngambung. Gua bocah santri giyok. Artinya ketika kowe jogeman ngambung wong, maknane yo menyentuh yang tidak halal. Ojo kok terus alhamdulillah sing dilarang ngambung tok liyane ora. Lu santri geblek nama hami ngono iku santri geblek. Lha mulane falmaani ausau minal ibadah. Makna yang kita pahami harusnya lebih luas ketimbang yang ditekstual diredaksi. Ayo sapa sing iso maknani ulumul Quran ngono. Ngono kok akeh wong ngaku dadi ahli Quran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bulete ngene iki ulumul Quran. Kowe ngrungokno tok semriyang to. Tapi itu tak jarak. Ben wong roh angel tenan.
Dadi wong alim angel tenan. Sing enak ya ngene-ngene iki wis melok numpang-numpang ngene iki. Makanya ulama itu tidak boleh dikritik saat ngendikane misalnya tidak komprehensif atau tidak komplit atau karena pikirannya tadi fal ma'ani ausau minalika. Saya mengharamkan kamu nabuk ibuju. Berarti maknane saya mengharamkan kamu mengidai menyakiti ibuju. Mulane Quran mengendikan fala taqul lahuma uffin kowe aja geman muni uffin mbek mbokmu. Hus. Muni Gus ora oleh apa menen terlantarno mbokmu. Wong muni Gus ora oleh kok malah tau ngirimi mbokmu. Muni Gus gak lara tapi mbokmu ora mbok weseli iku. Berarti mau lara meh mati. Terus pikiran sementing cara Quran ora oleh nyentak wong tuwa. Gak tau nyentak tapi ora tau nguripi wong tuane. Atuk disentak dikei dhuwit cek urip. Timbang ra disentak tapi ora tau dikei beras, malah mati. Parah ndi? Ya Quran itu sederhana ngendikan ya fala taqullahuma uffi wa la tanharhuma wa qul lahumma qawlan. Nak sekedar nyentak sing ra mesti mati wae haram, apa meneh gak nukono beras mesti mati, tambah haram. Ngono carane memahami jenenge fal ma'ani ausa'u minal ibar. Paham lho maksudnya? Ya akeh wong tuane sopane ra karuan tapi modite ra karuan. Neraka yo paham. Tak jamin. Ora percaya goleki. Untuk so paling gede ku sirik, macam-macam terus mencakiti orang tua. Disentak ambek ramangan loro ndi? Oh loro ramangan kan. Sentak itu bar iso lali tinggal ndok TV lali. Nah ramangan kira ndok TV sepele. Ora mangan iku tetep eling terus. Wong tuamu mbok sentak, bariku dekne terus jagong mbek tanggane bono lali, tapi nek ora mangan. Terus. Tapi Quran menghentikan birrul walidain fala taqul lahumma uffi wa la tanharhuma. Padha Nabi jong kowe nek aja geman jimak bojomu fi nahari Ramadan. Berarti maknane kowe aja geman ngrusak Ramadan dengan merusak apa saja tanpa udzur syar'i. Ora iso muni ngono. Nak jimak kan seru, Gus. Nak mangan kan gak seru. Lho dalam status fikih jimak hukumnya mubah. Mangan hukumnya mubah. Menjadi berat karena merusak hormati Ramadan tanpa udzur. Akhirnya Imam Malik berpendapat, siapapun yang merusak Ramadan walaupun tidak dengan jima, misalnya dengan makan tanpa udzur syara, maka sanksinya puasa 2 bulan berturut-turut. Lane jogeman kaya ngeluh mriyang sithik terus nyate. Loro. Nek gak mangan lemes, ya berarti normal tuh gak mangan lemes. Malah ada tuh nek gak mangan tambah rasa. Bangune ke Hercules tuh piye gak mangan tambah rasa. Itu aneh-aneh wae. Wong normal kok malah jadi alasan udzur. Kenapa ora mangan? Kok lemes terus kula nak. Ya normal tuh ora mangan kok ora. Barang normal kok diingkari. Paham ya, tadi jangan ngaji ku yang angel tenan, tapi sampean kudu eling-eling jawaban Imam Ghazali dan Said Muhammad ketika akhir-akhir kalau karangannya ditentang, beliau jawabnya diantaranya seperti itu. Terus masyhur itu jawaban itu. Kalau antar ulama atau fal ma'ani ausa'u minal ibar. Jadi makna yang terkandung dalam kata-kata itu selalu lebih luas ketimbang yang diredaksikan. Jadi misalnya kiai mung Arab jong ojo geman jupuk duwe wong. Baru ke kodok ditangkep HP kok sing kula pendet. Yo maknane ora ngono ki jogeman njupuk duwe wong, jogeman njupuk barange wong sing ora halal. Kebetulan sing diredaksekno ora kok mbok mafhum, sing diharamno dhuwit, maka yang lain halal. Iku yo gendeng ora kudu diobatno nek. Lah bayangno Quran itu seperti itu. Misalnya hanya ngendikan wa antasma'u bainal ukhtain. Ki aja geman kawin kakak ambek adik langsung. Gak iso terus mbok sarai, mbok tafsiri. Maka kalau anak mbek putu halal. Ora ono niku. Wong gendeng. Mon sadar angel to ngaji. Angel tenan. Ane nyanyi kula cek suwi kok ketok. Tak enten-enteni nganti sik kok ora ono sing apa. Nyanyi. Ora apa-apa kompetisi. Paling gugur urung bapak eliminir wa naza'na akhrajna min kulli ummatin syahidan. Jadi wae kabeh umat itu dihisab, tapi nak syahid mboten kena napa hisab karena kita ora iso bayangno nak Kanjeng Nabi napa dihisab.
Wis ngono iku wong roh konteke dhewe-dhewe. Wa wa syahid ku nabiyuhum. Mergo kelas nabi napa yasyhadu alaihim. Nyeksaini sapa nabi alaihi ing atase umat e bima qalu. Dadi nabi ra perlu kena hisab, bahkan beliau posisi jadi saksi. Fakulna mongko matur ingsun lagu maring kabeh. Hatu burhanakum, hatu nakano sira kabeh burhanakum ing dalil-dalil sira kabeh. Jadi Allah ini mun fair. Enggak apa-apa kamu syirik, tapi buktikan. Kalau kesirikan Anda benar. Hatu napa burhanakum. Alama ing atase perkara kultum kang fa'altum napa kultum? Kultum napa fa'altum? Kultum kan ucap sira kabeh minal isyraki saking syirik. Sause dingendikane ngoten fa'alimu annal haqqo lillah. Ya tentu mereka tidak akan bisa jawab fa'alimu mongko ngerti sapa ngake annal haqqo ing satemene hak fil ilahiyati ing dalam sing pantes pangeran namung lillahi kagungane Allah. Mereka tahu annal haqqo napa lillah. La yusyariku ora nyekutoni hu ing Allah fihi ing dalam sifat hak sapa ahad wong suci. La yusyariku hu fihi ahad tu fihi fil hak rupane sifat ilahiyah sapa ahad wong suci. Wa dalalan dadi ilang obat sing dadi ilang anhum sangke wong akeh apa ma perkara kanu kang ana sapa wong akeh yaftaruna gawe-gawe sapa wong. Niki mumpung kula kadung ngomong iki kula terangno nggih kula suwun iki dirungokno tenan nggih. Kula contohno cerita-cerita sahabat. Niki rumah tenan nggih. Ketika Sayyidina Ali tukaran mbek Muawiyah. Bentrok Mas, kita darani dua beliau sama-sama orang baik. Setelah itu diselipi orang Khawarij. Kalau Sayyidina Muawiyah masih orang baik, Sayyidina Ali apalagi orang baik sekali. Ketika ada orang-orang Khawarij. Niki rumah tenan nggih. Ngendikan ngeten wong Khawarij, "Ya Ali, kita ini ngikuti saja hukumnya Allah Ta'ala, yaitu Quran." Terus Sayyidina Ali ngendikan ngeten, kowe nak anut Quran, wong aku mbek Muawiyah wis kadung tukaran, wong tukaran mesti temperamental. Muawiyah kon gawe mediator, kirim delegasi, aku ya kirim delegasi. Piye-piye aku mbek Muawiyah wis kadung tegang nak ketemu marai napa? Marai napa? Tegang. Cobalah Muawiyah kirim delegasi, saya juga kirim delegasi. Terus si Khawarij tadi menentang apa itu ada di Quran model mediator, model mediasi. Terus Sayyidina Ali mau ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri itu takut perpecahan, maka pihak suami kirim mediator, pihak istri juga kirim mediator. Nah terus Sayyidina Ali terus duka teng tiyang Khawarij tadi, marah besar. Wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Sementara urusan umat besar ini lebih serius, lebih ekstrim ketimbang urusan hanya suami istri. Artinya kalau urusan suami istri saja solusinya butuh mediasi, apalagi dua kelompok besar yang bentrok, maka lebih butuh lagi terhadap mediasi. Iku carane dhisik ulama memahami Quran. Jadi ora kudu tertera secara implisit, eksplisit, tapi mafhum pun bisa. Tapi butuh orang alim untuk memastikan bisa ke sana. Ini waktu gali Imam Syafi'i, rata-rata orang mengatakan nikah sunat apa enggak? Sunat kan? Yakin mergo sunah Rasul. Piye Nabi ku nikah. Ketika Sayyidina Imam Syafi'i ditanya, "Faqih fataqulu fi man lam yankih?" Bagaimana pendapat Anda bagi orang yang enggak nikah? Imam Syafi'i tidak apa-apa. Tapi Nabi kan ngendikan, nikah itu min sunnati, faman rohibaan sunnati falisa minni. Ya rohibah nak gedeng, nak sekedar gak nikah mergo ora payu macam-macam ya ora apa-apa. Terus Imam Syafi'i ditanya, "Fa'ina dzalika min qauli ta'ala." Jadi kowe terkenal alim Quran. Jek Qurane piye? Nak ora nikah ora apa-apa. Imam Syafi'i jawab enak ndekne wong alim. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa huwa Yahya bin Zakaria wa qala wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Enak jawab. Allah nyeritakno kawula sing saleh yaiku Nabi Yahya, dan di antara sifatnya Nabi Yahya adalah wa hasuron, dia tidak nikah. Umpama nikah ku kriminal berarti Yahya gak saleh, perkara ora orang. Iku pinter Imam. Jadi dia endek saja. Inna wa ta'ala dzakara abdan sholihan wa qala wa hasuron. Maknanya hasur itu menjauhi perempuan tidak nikah.
Ternyata tetap soleh, padahal Nabi Yahya tidak. Lah itu jenenge ulumul Quran. Maksudnya lah itu namanya ulumul Quran. Semua yang didhawuhna Allah Taala itu menjadi patokan hukum. Masyhur. Jadi itu kalau antar orang alim tahu. Ya itu kan sama dengan Imam Syafi'i ketika ditanya orang bepergian terus kemudian tidak mendapatkan air. Caranya tayamum gimana? Dia harus mencari air sekuat tenaga. Apa dalilnya kalau dia harus mencari air baru boleh tayamum? Imam Syafi'i maca falam tajidu ma'an fatayammamu saidan thayyiba. Kamu tidak menemukan air. Nak urung goleki jenenge gak roh. Jenenge ra menemukan berarti bar golek. Itu enak saja. Jadi dia ngendikannya sederhana. La yuqalu liman lam yatub lam yajib. Orang yang enggak pernah mencari maka enggak boleh dikatakan tidak menemukan. Wa inna ma yuqalu lam ya'rif. Kalau belum mencari namanya enggak tahu. Padahal Quran dawuh falam tajidu ma'an. Kamu tidak menemukan air. Namanya tidak menemukan berarti mencari dulu, kemudian menyimpulkan tidak menemukan. Kalau belum mencari namanya tidak tahu. Tapi bukan tidak menemukan. Nah, berhubung tidak menemukan, maka Imam Syafi'i mengatakan kamu harus mencari-cari dulu. Setelah tidak menemukan baru boleh. Itu jenenge napa? Fiqhul Quran. Jadi maknane Quran itu ruwete ngantos ngoten niku. Saiki poe enak wong ada Qur'annya enggak, ada hadisnya enggak. Khawarij. Mergo khawarij Sayyidina Ali mantune Nabi Ali ngono iso takoki. Kok ana mediatoran Qur'ane pundi? Ternyata Sayyidina Ali mau maca wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi. Terus niki sing terakhir kula cerita Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku nggih nabung nggih duwe emas nggih duwe nggih kathah. Tapi barang badhe kapundhut kondo ning anak-anake. Cung tabunganku mbok ya kenek ora ya kenek. Sementing aku dongakno saleh. Terus ditanya. Memangnya kenapa kalau engkau saleh ya Abi? Aku nak saleh, iku anakku sampeyan diurusi pangeran. Jadi ana maca ayat napa jenenge wa amal jidaru fakana wa maini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma shalihah. Ane nabung dua anak iki oleh. Mergo Nabi Khidir mbek Nabi Musa niku kan lewat di satu kampung. Wong e medhit-medhit. Dijaluki ngombe ora oleh. Padahal Nabi Khidir mbek Nabi Musa kehausan. Bareng badhe keluar dari kampung itu ada tembok mau roboh. Fawajada fiha jidara yuridu ayyang qadda faqo. Mbek Nabi Khidir ditoto. Dan Nabi Musa niku rodok mangkel. Wong kampung muwedhet temboke rusak kok toto barno ora wis. Lane dendam ya oleh Nabi Musa ya oleh. Dadi wong gremeng ya oleh Nabi Musa kene nate napa? Ya oleh gremeng timbang dadi udun atau napa? Gremeng. Akhirnya walhasil ditoto apik malih supaya gak rubuh. Suatu saat Nabi Khidir terangno. Tembok iku ning isore iku ana tabungan wae wong saleh sing dipersiapno nggo anake. Iku ana batangan emas sing disiapno bapake kanggo pendidikane anak. Nak temboke rubuh, masih menyembul kok dikuasai wong dolim-dolim. Disebut wa amal jidaru fakana li ulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma napa shalihah. Jadi intinya nabunge wong saleh kangge keluarga niku angsal nggih. Nabunge tiyang saleh kangge keluarga niku napa? Angsal. Niki kena iki. Kula baleni malih dados niki napa kersane jenengan seneng bae sing sok tawakal lah. Anak iku tabungno. Kowe ora usah sok suci, wis mbah kok pangeran. Padu males kerja iku aneh-aneh. Dhisik wong saleh-saleh biasa nabungno anak. Buktine tiyang saleh sing nabungno anak diurusi Nabi Khidir. Umpama iku disalahno pangeran, salah meratawakal, ilang ra wis. Nyatane diurusi Nabi sinten? Khidir. Mergo ngregani wa kana abuhuma shalihah. Mergo bapake artinya mafhumnya apa? Orang soleh yang menabung demi anak itu tidak menghalangi sifat kesalehan. Paham ya? Paham ya? Tapi udah terus berlebihan, tapi ya nabung. Cukup blas mati blas dada.
Malah kiai ini kan gak ada utang, apa ngubungi anak, gak mari sih malah utangnya itu beban anak aneh. Jadi artinya maknani Quran itu macam-macam, termasuk istidlaliti yang sepasing nabung kangge anak itu oleh. Mergo dalile wa kana fil madinati napa wa amal jidaru fa kana lil ghulamain yatimain fil madinati wa kana tahtahu kanzul. Mereka ditabungkan orang tuanya. Terus wa kana abuhuma salih. Bapak ibu saleh. Faro darab buka yablugha ashuddahuma wa astakhrija kanzahuma. Allah menginginkan tabungan bapaknya yang saleh ini sampai kepada anaknya. Umpama nabung go anak iku satu hal yang kriminal, tentu bapaknya tidak disifati saleh. Sama umpama enggak kawin iku adalah kriminal, maka Nabi Yahya enggak disifati orang soleh karena dia tidak kawin. Makanya Imam Syafi'i berfatwa kawin itu sunnah Rasul bagi yang ingin dan mampu. Tapi bagi yang enggak ingin, ya ora usah kawin. Tapi nak payu kawin. Tapi walhasil meskipun Nabi ngendikan faman rohiba an sunnati palesa. Nak nganti gedeng itu laisa minni. Tapi kalau ndak kawin karena ndak gedeng, perkara payu macam-macam ya wis. Macam-macam lah. Itu Imam Syafi'i ketika ditanya, aina dzalika min kitabillah, bahwa orang ndak kawin itu tidak kriminal itu Qur'annya apa? Dia menjawab, sama delok teng kitab Inna wa ta'ala dzakara 'abdan sholihan wa qala innahu hasud. Allah menyebut hamba yang soleh dan mensifati hamba itu hasuron. Mana hasuron tidak menikah. Nabi yang enggak menikah kan Nabi Yahya. Toh tetap Nabi tetap soleh. Padahal tidak sinten nikah. Termasuk Nabi Isa. Itu juga diantara aturan maknani Quran fal ma'ani ausau minal ibarat. Sing diceritakan Nabi Yahya, Nabi Isa. Tapi kita bisa memafhum kemana-mana. Ini lagi-lagi fal ma'ani ausau napa minal ibarat. Bahwa makna itu pasti lebih luas ketimbang teks atau lafaz sing tertera. Alhamdulillah.